Semut wes, ajur wes. Iya. Lah sampean nanggone sanggar ku dadi apa iki sampean? Curut. Apa iki? Apa? Kowe apa? Jadi orang nongkrong bro. Iki sik obrol di. Ya Allah di. Ayo metu sik. Ayo. Kok kenal lagi? Kok kenal lagi? Iya arek arek apa jenenge arek Bambung nang arepan. Enggak, apa saya wis gak bambu. Halo apa lu? Anu apa? Dipandu Rijau bareng Pio ngulik seni gak pakai ribet ya. Kita ada di Ngobrol seni rupa. Selalu ya bersama saya orang yang paling ganteng Jawa Timur dan teman saya ini Rijal, keren pindah-pindah. podo paling ganteng sak Jawa Timur ada. Jadi ganteng kita aja. Situ ayo wes. Aku ngalah. Dan saya Spiderman. No penean. Penean. Kita kali ini ada di GMP, Galeri Merah Putih. Ini untuk kali ini ya. Narasumber kita itu keren banget, orangnya top ya. Oh, ini manajer manajer kemana anak ngomong masih elek manajer apa namanya masih ngomong ngono arek Gagak. ya Bekas anu lho, bekas mantan atlet. mantan atlet apa itu Angkat besi. oh alah makanya kok pager-pager entek resik pesine sapa diangkat kabeh Di sampingan. ya profesi sampingan oke dengan bersama narasumber kita siapa namanya Saya Cak Gentong. Cak Gentong. Biasanya dipanggil Om Gentong. Aku nek dipanggil itu nggak kepingin menafkahi ya. Iya itu. Cak Gentong dipanggil Om. Iki masih dipanggil Om. Masih panggil Om. Kurang dipanggil Tuhan yang Maha Esa. Kurang ya. Belum, kita masih jauh lah. Kita masih sehat, sehat terus. Sama-sama sehat, yang kuat ya. Karena ada yang bilang gini, Bapak ya Surabaya Galeri Merah Putih, lek gak ono Cak Gentong kesenian mampet. Alias bambet ya. Bambet ya. Memang kalau kita ngomongin seni ini Cak Gentong nih manajer ya, sebagai manajer. Ya, manajer. Jadi gak manajer, aku gak gelem juga ora. Lah apa lu, Bro? Koordinator aja nih. Oh, koordinator. Koordinator. Bedanya apa? Nek manajer masuk ya kan kudu ono SK ya. Oke, kan ono SK. Kan ono SK, kan. Ya, sing ngardine. Bisa ono fee-ne ngono iku, ono slip gaji iku sok gawe lho iki lho. Sok gawe anu kredit. Apa tak gawe slip ya? Lah, Gampang aku slip knot. Slip knot sama slip. Iya. Slip sandal lho. Oke, Cak Gentong ngomong-ngomong no, sampean lak wis suwi sih nang kene ya. Udah lama banget. saya di sini tuh ini bahasa Jawa apa ya apa Campuran. Surabaya naik Surabaya. Aduh, Surabaya. Saya di sini mulai tahun 2000 PON 15. Pon 15. Iya, PON 15 Jawa Wah, Timur. awalnya kok iso nang kene sampean? Amarga kepala dinas Balai Pemuda dulu itu sapa jenenge lali sampean. Iku nang dolen wong Balai Pemuda kabeh iki dolen nang Jogja. Lah, Oh, ono grudukan. pameran kerajinan handicraft. Oh, Handicraft nang ngene Hotel Garuda Itu Pelataran. tahun berapa itu? Tahun 1999. 99. Terus tertarik ya apa nek pameran iki coba dipamerno nang ngene Gedung Merah Gedung Putih. Merah Putih. Tahun 2000. Tahun 2000. Oh, awalnya itu. Tahun 2000. Langsung galeri ini awalnya. Iki duduk galeri, iki gedung ya. Gedung, gedung. gedung galeri, bukan gedung Merah Putih, kosong iki. Oh. Kosong iki. Ini masih kosong ya? Kosong iki ABC. Sebelokan iki. Jadi ada 3 gedung ya? Ruang, tiga ruang. Karena sing lainnya wis penuh. Wis diisi ono Citra Pamerindo, ono DKS, ono KMPI, ono galeri DKS iku. Oh iya iya. DKS iki nane masjid kono. Iki Tapi kan awal-awalnya saya tak roku loh, tak kurung-kurung biyen arek-arek ngomong ku awal-awalnya biyen ku sanggar. Seiring perjalanan waktu tahun 2008 iku Sanggar Merah Putih diadakan untuk menyelenggarakan Pasar Seni Lukis Indonesia.
PSLI. yang pertama. PSLI pertama. Pertama. Nang kene? Nang samping, ini halaman samping. Halaman samping. Oh, tak kira wis langsung nang kono. Oh, enggak. Awalnya kantornya nang kene. Bulan Mei, ya dong. Iku jan ceritanya. pertama. Banjir sak dengkul ya. Wih, Banjir sak dengkul tapi sukses. Karya entek. oh laris berarti. Laris. manis, ludes. Di samping iku ya ono cerita macam pokoknya ono seneng ono susah lah. Suka duka lah, Suka iya, duka iya. ya. Sing anu iku sing kesetrum ya. Mergo banjir kan tendo iku mang banyu iku mangan nyetrum nang ngene tendo-tendo iku mang. Ono kabel moncek. Nah, iku mang. Tapi yo sing teko ambek sing melok iku seneng mergo payu kabeh. Tapi biasanya les doncek ngono karek ngemplok tok kan. Ah, iku beda maneh. Kacang ya. Kacang itu kabel. Mbok udono tuwur 10 dino, tapi nek lukisane entek. Semangatnya Semangat, tetap. ya, Semangatnya tetap. Berikutnya sampai krungu sampai nang Malaysia barang ono sing teko Malaysia. Oh, sampai ke Malaysia. Berarti yang kedua itu sampai ke Malaysia, sampai peserta. Ya iku luwih akeh maneh. Awale mek swidak wong dadi iku ibaratnya pameran banggar mergo ada pedam kok anu, stane iku koyo wong gudang ngono, mek Oh, iya, lumayan, pojokan ya. ngono. Tapi rame. Setane sampai kayak gudang ngono. Iya, mek minimalis banget. Dadi kok tenda-tenda wong manten lho. Tenda Iya, itu tenda ngene biasa. Tapi entek ya malah. ya. Tapi entek, sukses iku. sukses itu ya. Wah, akeh iku. Akhirnya sanggar itu ya. Iya. Akhirnya sanggar merah putih gitu ya. Sukses. Masih banjir kadang memang banjir. Kalau udah banjir. Banjir ya. Banjir udan. Masuk banjir jenenge payu ya, jenenge entek. Sajane Pemkot, tapi saya wis gak banjir kok. Saya gak banjir Gak ya, pernah. Cik. Bagus Pemkot top, wis gak Cuman kan banjir. fasilitas iki yang kurang kan toilet, kamar mandi gitu. Oh di bawah ya. di bawah. Iya, mek iku jumlahe iku to. Nek dhisik kan memang kene gak dhewe toilet iku. Oh iya, aku ben lek toilet ngono aku ben ngenteni mburine wit ngono. Aduh. Iya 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 iya. Awas sapu kabeh ya. Mburine wit. Palingan digoser-goser ketemu semut. Ketemu semut wes acur wes. Iya iya iya. Lek sampean nanggone sanggar ku dadi apa iki sampean? Jurut. Apa iki? Apa? Ya apa? Loh. Di, iki sik ngobrol di. Engko, Di. Ya Allah di. Engko to. Metu sih. Ayo. Kok kenal lagu? Hah? Kok kenal lagu? Iya, dah. Ah, iya arek anu arek apa jenenge arek bambung nang arepan. Ah. Gak, Apa? saya kis gak bambung. Halo apa lo? Anu apa? Ngeter-ngeter Oh iya, gak saiki dek ngelukis. Lukis. Oh, lukis api-api dah. Oh, cuma ya gak Terus payuan. dodolan Terus dodolan Ketuwur nego, terus ya. dodolan kanvas barang masuk. Ah, Lukisan kan gak payuan Iya. toh. Berarti kan memanfaatkan situasi deh. Situasi. Apa sing jaluke pasar iku ro deh. Peluang. Ngerti deh, Peluang. peluang. Dadi ngelukis gambarane ah iki gak payu. Wis kanvasnya Kanvasnya didol. patah hati. Patah hati. Patah semangat. Oke, jangan ngomong-ngomong. Mang teko endi? Teko Awal pasar tuh, seni iku pasar mang. seni PSLI. Udah. Awal PSLI. Sampeyan dadi apa iki ya? Ah, iku mang iku mang balik mana nek manajer iku ono SKE apa ono iku mang ka. Aku ono ya. Koordinator ae seneng. Berarti wong penting sing nanggone Surabaya. Soalnya apa seniman-seniman nek gak ono iki, dhek bingung. Ono golek toilet lho ambek aku takoni tak. Ayo, jenenge koordinator. Koordinator Jenenge ya. koordinator. Oke, jadi ngomongin tema kita pas Ya. ngobrol hari ini ya. Jadi awal mula berdirinya Galeri Merah Putih dan perkembangannya hingga sekarang. Ini narasumnya Cak Gentong sendiri. Iya. Nah pertanyaan ya, dulu awalnya kepikiran gawe galeri itu ya apa Cak? Sampeanku misalnya kayak gini, serius garap apa karena iseng-iseng ngono? Nek serius sampai dhewe iku nek Sanggar Merah Putih gak ono sing ibaratnya iseng-isengan apa ngono enggak serius. Ya, serius, Struktur ya. masif iku mang. Memang apa ya pasar seni kan nek setahun pisan. Di antara interval setahun pisan itu kan terlalu jauh untuk ketemu mana. Ah, kita gawe Galeri Merah Putih yang mana setiap hari atau setiap saatnya itu ada untuk yang di kegiatan seniman iku mang. Oh, cek gak arek-arek gak keluar karet. Nah, ono wadai, Wadai. yang memang kecil, mungil. Mungkin sa Indonesia mek Galeri Merah Putih sing duwe agenda iku setahun penuh. Penuh, ya. Sampai ono sing daftar sampai 2 tahun berikutnya. Itu paling Gula. daftar. Rungono, Surabaya jare gak ono nang peta seni. Merah Putih setahun full. Penuh. Setahun berikutnya lo ya. Tahun berikutnya
arepe pengen pameran tahun ngarep daftar iku disebut Booking. Ya, iku. booking. Lek gak ya gak oman nggon. Ngono kok jarene. Ngono jarene gak ono. Ya apa? Ya Ono. apa? Ono. Rame. Ya teko cak gentong lho. Oase seni. No, oase seni Oase namanya. seni. Ah, Nek iya, gak iya, ono iya. kabeh ku delok isine panganan ambek anu tok ya gak ono. Isine perut ngono. Nah, Iya, iya. ngene tak. Waktu gawe pertama mbiyen, iku modal nekat apa memang ana rencana mateng terus sampai ngentokno budget piro ngene-ngene ngono. Ya kurang lebih niku nek gak salah 8 jutaan ya. Memang Oh, 8 budget sakmono. jutaan ya. memang itu diambil dari kase sanggar setelah pasar seni anu itu mang dari omset anu. Artinya di bawah naungan sanggar iki. Galeri Merah Putih tetap di bawah naungan sanggar. Wonge galeri, wonge sanggar padha ae sebetulnya. Cuman memang dicet situ ngurusi sing anune. Berarti kayak ngene lho, lek nanggene komputer ada folder di dalam Ada folder. folder, ada kamar di dalam kamar ngantuk. Subfolder. Subfolder ya. Berarti Subfolder. iki subfoldernya. Dan kene kun gak ibaratnya ngajak pelukis sing di anu kene dikenalan pelukis dhewe ya kok miski sampai curut iku mang sing Oh, asline iku iya. trigger di kono sing Triggernya itu, ya. klincine percobaan iku mang. Tapi pada saat hari H kurang ya sekitar petang jam 3 jam iku si curut mengundurkan diri lah iku mang. Curut Gak tahu. Curut itu. Hah? Curut apa? Adik kelasnya Pak Idi. Curut iki mengundurkan diri apa diundurno gak ero aku. Pokoke curut gak ono lah. Gak aku ngerti. Iya. Curut iku nang kampus kan repot ta iku. Lah, iya. Nang kampus iku repot. Dadi masih koncone tangol-tangol sik. Tapi takone curut itu ngene ya. Top ya. Aku seneng ambek dek. Memang ya cuman ya iku mang kecelakaan di saat pembukaan kurang berang improvisasi ku mang pameran berdua menjadi pameran tunggal ini iku semakin Pameran berdua menjadi pameran tunggal. Iya wong sitok mundur. posternya berdua akhirnya diparuh cret gini gambari mis gitu asal pameran sak poster itu lho wajah dua wajah two face iku mang Diketok berarti tok sret ngene whisky. Iya. Terus ini apa? Tempat pertama galeri ini apa? Lebih ke prepare atau seadanya yang penting jalan? Seadanya balik mana kene iku nek wis kadung direncanakan tanggal saiki jam saiki kudu tetep jalan. Kok pembukaan jam 4 ya jam 4. Ono wong anu liya-liyane gak anu. Dadi jam 4 jam 4. Jam apa jam 4 ngono ya. Pembukaan iku mang. Setelah dhewe Iku wis masuk anu ya. Masuk kaya istilahnya ngono. Iki anu jam 4. Schedule-nya itu tadi. Sudah wis pokoknya terdaftar. jadwal lah. Jadi Iya, awake dhewe iku jadwal. Sudah terschedule. Begitu dibuka sambutan atau anu dari orang-orang seniman juga. Wow, iki ono tempat baru kan pameran nih. Oh iya, seneng kabeh arek-arek ya. Sementara DKS kan waktu itu ngono kegiatan. Iya. Kene sing anu, oh langsung podo daftar kabeh. Iya. Setelah ngerti ngono ya. Sampai komputernya hang. Wah, kene sing daftar iki. Sampai komputernya Ngomongnya meneng komputernya ketip ngene ya. Aku ngerti ya, komputer ketip-ketip aku ngerti. Iku naksir sebelah. Makanya ketip-ketip deh. Ketok nek tunjukno wis tuwa komputernya itu, perkara iku. Memorine kurang. Tak kira ketip-ketip iku ngenengen naksir sebelah. Podo iku. Ada. Iya. Nah, pas biyen awal-awal ki ngerasa pas jenenge loro dadi siji ya, dadi Iya. tunggal kan. Sampeyan pernah enggak ngerasa wah gagal iki rek. Ning ati lho, ning ati, rasane ning ati. Wah, iki gagal iki rek. Kalau gagal sih enggak. Dalam hal ini ini kan ya tetap memperhitungkan apa sing ngarepe. Memang anu wong kete ya digawe percobaan. Kan ngene to. Makanya gak ngundang ngejak wong liya, koncone dhewe ae. Rasane waduh iki kok gagal iki kaya apa rek gagal sawangane didelok seniman-seniman kanca-kanca iku. Lah ya ku mang. Ya Iya. enggak boleh gagal kan sudah dia Wis ana schedule ya. Iya, schedule. Jadi Mas yo istilahnya loro dadi Dadi siji ku siji. pincang gak peduli. Improvisasi ini kan ngono. Oh. Loh, memang aku diimprove ngono ya. Kita itu harus gerak cepat. Improvisasi menghadapi keadaan ya langsung gerak. Wah, iki gak anu memungkinkan
plan A, plan B. Iya. Terus biasa. Golek iki nih. Oh kok ngene dadi kudu ngene, lek ngene dadi ngene. Improvisasinya harus Anggap. cepat. Improvisasi ya. Wis ketika Anggap ya. gak memungkinkan ya wis ganti liya. Bener menyesuaikan lah. Menyesuaikan ya. Bisa. Tapi rame gak Cak pameran pertama itu pas misi. Pameran yo? pertama ya jelas rame. Rame, ya. Mergo awake dhewe iki kan gurung tau ibarat wis ono wong gurung tau digawe manten apa sunat pasti sing teko akeh. Kemeriak ya. Meriek. Kemeriak. Pemene awake dhewe sing teko nane wong ngono. Tapi kan gratis toh. Iki karo wong mati ngono, wong mati kan bayar maneh. Kan gratis toh. Iya gratis. Lah ya lah gratis kan. Cuman nek balik maneh urip nang kesenian iso ta dari profit angel ya. Iya. Nek gak disupport pemerintah iku angel. Makanya Oh, kudu pemerintah support kudu ya? iya, pemerintah Eh. kudu support. Pemerintah, Pemerintah. lo, ngono. Ki sing ngomong ki koordinator, Disupport ya. disupport. Karena memang kesenian terutama seni rupa itu memang wangel. Wah, iki sing ngomongnya gak wong sembarangan lho iki sing ngomong iki kudu Bos. disupport pemerintah. Wong lawas lho iki sing Wong lawas ngomong. iki. Itu wong anyaran. Iki lah ngomong ngono seniman kabeh ngelompok wong iki. Kelompok. Iya. Iya ae. Iya. Nah, jadi sange ramen reaksi orang-orang sekitar gitu. Iya. Awal-awal reaksi Iya. orang sekitar kayak jarine sampean mau kan akeh sing teko. Iku Iya. reaksi Berkaitan saiki kemajuan zaman sosmed ya. Awake dhewe nge-push sosmed, akhirnya ngeru. awal-awal biyen Cak, sing awal-awal biyen kan gurung Iya. ono. Ono Cak. Wis ono awake dhewe. Tahun 2000 itu wis ono to. 2022 wis ono awake dhewe gawe iki Wis ono. push. Oh iya. Berbayar promosi awake dhewe. Promosi ya. Promosi Akeh. iya betul. Awake dhewe duwe tim medsos sing ibaratnya tim IT lah. Tim Ya IT. gara-gara mergo belajar teko sing daftar akeh iku mang, kedip-kedip mang. Wah, iku kudu njaluk di-upgrade di komputer. Iya Gawe iku mang. Solusinya iku mang. Iya benar. Itu ya apa jenenge support apa malah pada bingung ini ngapain gitu. Pelukis kan ono ibaratnya ono sing gak gelem susah, ono sing gelem susah. Sing gak gelem susah iku sing repot aja deh. Sita, Iya. iki perlu dilurusno. Sapa sing gelem susah iku sapa? Ayo coba tekono wong. Sampeyan gelem tak susah ya gak gelem lho. Oh Kak. iya gak gelem. lek Tapi ono keadaan sing susah iku seneng ono hasilnya wah, aku udah bersusah payah akhirnya hasilnya. Oh, ono. berjuang. Berjuang. Oh iya. Berjuang. Aku sampai bingung loh. Oh. Susah. Ya gak gelem lho. Gak gelem, Iya, tapi iya. memang ono sing gelem mangan enak. Gak gelem mangan enak. Iya bener. berjuang. Perjuangannya kudu memang apa ya? Saya tambah balik iku mang galeri seadanya apa gak iku mang. Ah, iya. Iya. Dibilang seadanya ya seadanya. Lampune kiri kanan, lempote kiri. Sing kiri oleh kanan, sing kanan oleh. Sing tengah gak ono, Cak. Itu kan iso akeh to lampu. Lha saiki Cak, iku awal-awal kan Awal-awal. kiri kanan tok. Awal-awal. Spot tok sing kanan nyentong kiri, sing kiri nyentong kanan. Sing tengah gak ono, Cak. Padahal sing tengah iku perlu disentuh Golek kan. part iki mek balance tok ae ya. Sing tengah iku enak. Oh. Jeru mungkin ini enak. Iya. Jadi gak roto. Gak roto. Iki tukang lightingnya ya bingung paling ya. Iki mek ngene tok itu sekarang kayaknya Ya, di karena sono ya dipasang aja to. Nek awake dhewe ngandel lampu dhuwur putih, boleh gak ono uripe plus dan lukisan iku mah. Oh, iya. Kiri kiri kanan, tengah, depan belakang iku mah. kurang dramatis. Kurang Estetiknya ndak ono. Estetiknya Iya, iya. oh iya. Aku boleh tadi ngerti seni apa dan tutup seni macam. Padahal gambar tuh memang harus ada butuh perataan. Iya bener kudu golek pas ngene gitu ya. Tidak. Loh, Mang lho. Paidi menang di mau Paidi. Mau jaluk duit saya ki gak teko ya. Sapa jangan. Mau Tanggal sama kedua. ngomong es mau. Tanggal kedua ya. Jaluk duit. Tanggal kedua. Ayo. Kok tidak? Loh, dituk lah iki dikon. Ya kita lu Beda keseretan dah. Yes, aduh. Gak usah Gak usah. tapi esel gak ono. Aduh, anu sepurane cak wangel iki Kak. Biasa. Kandhanane angel. Nek keseretan ngono ono sing enak ono sing gak enak. Wong Es, iya. ya apa? Ngelak dikai roti ya. Keseretan Quran tuh wae to. Mau cari arep tuku es jaluk duit lah kok malah nggawa roti di paidi di Harapanku sirna iku mah. Iki Cak, iki ngomong tentang uang-uangnya Cak. Ngomong apa, Biyen kan ngene kan, lek wong biyen sing sampai saiki sik bertahan atau seniman-seniman yang dulu-dulu sing pernah pameran nang kene iku sik moro rene atau wis golek liyane kan lek kan ana kemungkinan lek wis gak moro meneh berarti memang gak menyenangkan atau memang dia iku sibuk gitu. Iku iso diarani seleksi alam.
Seleksi alam ya, seleksi alam. Wong iku nek enak cenderung balik maneh. Nek gak enak ya gak balik. Lek gak enak minggat. Minggat. Tak ketok rupane. Tapi wong sing jaman biyen ku sing anu sik rene ya. Apa wis Ono sing gak rene mergo diceluk Gusti Allah iku mang. Oh, lek itu sing kemah. sik kemah. Ono sing panggilan sing luwih anu, Makanya- panggilan sing luwih sakral iku mang. Mangkane seleksi alam. Nah, iya seleksi alam iku mang. Iya. Tapi rata-rata masih kene. Sopo ae sih cak biyen apa-apa iki. Insya Allah sih tetep ngake wong rene sing sering pameran dan rutin yo. Akeh cak, gak iso Iya, disebut aja satu-satu. sing pameran. Pengurus ae gampang. Nek pengurus iku yo padha wae pengurus iku seleksi alam. Sing dulune 22 iku saiki karek wong 7 kok gak salah. 7 iku. Tapi gak sebetulnya ngene loh. Memang karena tidak profit oriented, jadi orang itu untuk susah untuk bertahan. Dalam hal ini, KB itu mengapresiasi ini sih. KB itu kerja, masih gak ada duit nih niat awake dhewe maju no senian, kesenian akan bisa tetap bertahan. Aku bisa lebih tergantung niate. niat awake dhewe. Aku masih udan teko Sidoarjo mrene nek anu janji wis tak janji Ya tak budal, lakoni, ya. masih gak ono. Padahal waduh ya. Waduh. Iku mang. Kok saiki sajane udan nang Sidoarjo. Masa- Iya. Iya. Oh, gak Sidoarjo tok. Nanggone Magetan saiki udan. Iya. Tapi ora ono. Adoh iki magetan. Bedane ku mang ado tenan lho. Gak percaya. Ora ono ayo. Ora ono ayo. Apple kene apa nang gone tunjungan ngono udan tunjungan kok kene gak udan. Tapi udan, Cak. Iya. Magetan udan. Tapi sing jelas, nang Iran gak udan. Udan apa iku tangis. Udan tangis. Iya, lawan jebus Iran. Keduren ya. Keduren. Dan wong dhuwur-dhuwur sing mikir. Tapi nek senine cah iku. Apa iku? Iya. Ya nek dhuwur lu dadi koyo lighting api iki. Oh, ngono. Iya. Dadi kaya lighting. Iya. Bengi barang Padang. Bengi barang, iya. Cak Padang ya apa ngetah-tah. Oke, lanjut. Perubahan biyen niku kaya apa, saiki kaya apa nah winginane kita itu kan juga istilahnya wong Surabaya ngomong mir-miren ya. Soalnya kan kita sudah dapat anak Sik tak mir-miren iki apa sih? Surabaya mir-miren niku ngene lho. Setengah iya, setengah ya apa ya. Karena trauma itu. Trauma sing ya trauma kecil lah. Lek wong ngawi ngomong ngene. Apa? Sido ora. Sido apa ora? Iya. Dilanjut to gak? Magak iku. Iki Sidoarjoan dilanjut agak ya. Nek saiki cak. Perubahannya apa ya? Ya kalau dulu mungkin si galeri ku sing anu ya paling galeri Merah Putih ambek DKS ya. Iya. Saiki akeh, Pak. Mergo trik iku mangapune dadi trigger iki gak ketampung golek akeh. Ono muncul timbul iku mang teko sekolah-sekolah ono dimanfaatno bandara-bandara atau tempat publik area publik itu dimanfaatkan untuk jadi galeri. Ya apik lah di samping hotel-hotel apa ono. Iya. Tapi sing tak jaluk kan karep tuh instansi-instansi pemerintah itu dalam hal ini nek ono bu lobine bu anu setiap ruangannya ono lukisane arek-arek kan luwe nguwongno senimane. Saiki kan buanter loh rumah sakit itu aku ya rumah sakit Iya. negeri, rumah sakit swasta. Itu lukisan itu mulai Nah, dipajang-pajang. iku butuh wong sing koyo ngono iku mang Iya. sing iso melobi pemangku jabatan. Oh iya bener. Iya. Nek iso wong iku duwe link rono enak. Iya. Kafe ono lukisane mau apik iku malah. Sebenarnya kali kita bisa tuh Cak, kayak meng-hire arek sing iso ngelobi ngono-ngono ki ya. Lek gak di-hire kan kadang-kadang mereka kan kok mlayu karepe dhewe, dodolane karepe dhewe. Balik mana iku mang Cak. Nek ono vini ta. Nek ono vini Lek omset. Oleh omset Lek omset. budal ya betul. Budal. Percuma dari riwi-riwi lek gak oleh apa-apa ya gaya apa kan. Iya betul. ono wong 1000 kadang mek siji Cak. Sing ngono iku mang. 1000 Sewu siji. Nemen Pak awake Angel golekane. kesenian. 1000. Dipikir gak iso urip teko. Tapi kan sekarang kan eranya sosmed toh. Nah, ono sosmed iki ya ono dua sisi mata uang. Iso membantu ono sing malah mati. Malah Gak apa-apa, mati? iya. Arepe kepengin lukisan apa awake dhewe gawe AI langsung lukis di print dadi. Oh iya ya. Lukisnya boleh gigit jari mbok gigit apa iku, Mas? Iku lukisan di foto jret Wes. terus di Repro. repro nang AI. Di anu dadi wisan. Iya. Oh iya sosmed itu berarti lek Dua bagi sisi mata uang. dua sisi mata uang. Ini ya? iso anu inspirasi teko model-model teko Mang. Saiki gak iso bikin kan lukisan nah langsung dadi. Ya. Oh iya betul. Iya bener. Cuman masih ono sing ngelola sosmed iku ya butuh. Tapi balik mana Cak? Roy gak ono nang ngene iku Cak.
rohnya. Rasane gak ono. Jiwane. Ya sekedar gambar-gambar biasa. Memang api-api, Cak. Iya, Tapi iya. gak ono anu nih, Mang. Oh iya betul. Nah, lek wingi momen krisis wingi ya apa? Kene. Krisis Kan ini. krisis apa? Lah wingi lo kena corona wingi lo. Covid wingi lo. Covid emang Ikan 2 tahun yo. 2 tahun lo. Bambet ya, itu 2 tahun. toko Covid iku Galeri Merah Putih ono ya. Tapi Covid pertama PSL ya. Covid pertama ndak ono, tapi setelah itu awake dhewe sing melok meskipun Covid tetep awake dhewe nyediakno swab. Oh, Dan iku sing melok ya tetep akeh. Yo akeh sing melok. Akeh, padahal nek sing arep melok teko iku mang persyaratannya teko Dinkes iku ono swab. Itu Covid kedua ya. Covid Iya, setelah kedua. mau berakhir Iya, itu toh. Iku rada anu baru kok tapi sing melok kudu tetep berlangsung Swab, di swab. Awake Oh, dhewe di swab, oleh betul. 300 paket iku. Swab itu Swab gratis. ya. Gratis itu ya. Gratis. Wah ya, Support- berarti support-nya iku, support Mang. banget pemerintah kita. Terima kasih ya untuk seniman-seniman. Akhir-akhir sing selamat ya toh. Memang harus disupport seniman. Support itu. betul. Memang dampaknya gede Covid iku. Iki Cak, saiki ngomongno harapan sampean iki. Kayakane ngomong harapan iku gandeng visi dan misi ke depannya. Iya, iya. Heeh. Galeri Merah Putih apa sih? Ya apa Galeri Merah Putih? Harapan sampean ae wis, harapan sampean atau visi dan misi nih galeri wis. Ya nek visine awake dhewe kan mempertahankan atau ibaratnya menciptakan oase kesenian di tengah-tengah. Di sejauh mata memandang memang gak ono galeri meneh kadang gini toh. Iya, iya, Apa sih nek sampai hilang apa diusir iku sing malah Wah, awake ya dhewe gak ono. nemenan. Semburat Iya, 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 iya. Garing, Mbak. Kota Iya. ya. Garing, asli garing, iya, garing. Gak ono apa-apa Ah. belas. Galeri Merah Putih, Sanggar Merah Putih dalam hal ini tetap nek iso ya gak usah gede-gede. Memang iku kudu ono sak mono iku Kudu Mang. ono. Tapi Tempat berkumpulnya Iya. para seniman. Tempat ono wadah lah. Wadah itu lho. Ono. Gak ono itu garing. bahaya iku. Jadi misi kedepannya ya cuma Iku nek iso iku ya. memang kita yo gak terus perlu mergo sing pelukis sing tuwa yo engko akhirnya diceluk juga. Iya. Kudu ono kan regenerasi pelukis. Oh iya, dike ngeblend. Tetep, Jadi makanya, pelukis cek gak, kita tuh nggak istilahnya ngono nggak hilang lanjarane. Hilang paten lanjarane. obor lah, aku apa- Paten apa- obor ya. Tadi sing tuwa seniman-seniman Nah. senior, seniman-seniman seket gandeng. Gandeng. Galeri endi sing iso ibarate arek difabel, arek sekolah luar biasa, arek autis sing pameran. Kene tok gelem. Kene tok gelem nampa ya. Iku wis iku. Mantap. Dan itu lukisannya dikoleksi oleh gubernur. Gubernur ya? Heeh. Wah, keren. Iku Mantap. Oke, Cak, kayaknya ngomong-ngomongnya dhewe sampai ke visi misi barangnya wis terlalu terlalu panjang gitu ya. Panjang, iya. Tapi teh gak teko sih, gak sida teko teh. Ya apa teh? Oh, ya arek sik metu ngono lho. Arek sik metu wis blamble Golek iku. teh nang di gak ero aku. Wis kok ayo mari ngene anu dhewe dhewe Jarno gak usah dicak iku. Dia ketemu Jarno. Sik tinggal aja. Tinggal, tinggal, Kok tinggal. Cak wong telu ya. Iya. Telu wae. Mari ngono. Oke, teh. Dulur, itu tadi kita ngobrol-ngobrolin tentang Sanggar Merah Putih dan menciptakan Galeri Merah Putih istilahnya folder di dalam folder Iya. yang sekarang sampai sekarang ini menjadi idolanya para seniman-seniman di Surabaya. Surabaya. Dan ingat, Surabaya ku ono gitu loh, enggak apa ya enggak Dan ini tempat berkumpulnya para seniman Surabaya di Galeri Galeri Merah Merah Putih. Kumpul iku mamerno karya ya, Mamerno kumpul karya. toh. Iya, ngumpul Mamerno mamerno karya, karya, ngumpul. apresiasi gitu kan. yang junior sama senior. Senior gandeng ya nang kene iki. Masih ada, Betul. masih ada. Oke, Cak, terima kasih buahnya. Oke, Terima kasih. sama-sama. Thank you buahnya. Sama aja. Sukses Dan terus. Amin. Galeri Merah Semoga Putih. Ngurut yo tambah gede, tambah sukses pokoke ya akeh. Amin. Oke, sampai di sini dulu, dulur-dulur kabeh kita tetap ada di Ngorup Ngobrol Seni Rupa.